Oma 120 juta, ukurannya 5 kali 10, akeh free nih. Free apa ikur? Free pager iki teko aku. Kanopi free teko aku loh, murah pol rek yo. Nek masalah tonggo tenang ae lho, kene yo ono tanggane. Engko ngomongku oma ijen enggak rek yo. Iki oma rego oma sak tanahe duduk jasa bangun. Wis sak surate kabeh rek yo, gak perlu nambah biaya apa-apa maneh. Iso kredit kur, iso. Yo delokne sampai akhir video. Rene jak tak sepilo model omahe. Lah, omah iki njaba niku los rek yo, gede yo. Ukurannya soalnya lumayan 5 kali 10. Loh, kena gawe parkir Pajero iso, Fortuner iso. Lho kene gawe parkir sepeda yo iso, ono taman mini lho, ono kerane sisan. Fasate iki modelane batu alam koyo ngene iki rek yo. Lho kore kanopian. Kusene nggih almini, pintune nggih kayu jati, masuk aja. Nah, kamare loro iki ruang tamu nih kena gaya sinan tahlilan yo sik panggah cukup rek yo, khusus gawe wong sing iso bersyukur ae. Kamare loro, kamar pertama nduk kene yo, ono jendelane menghadap nang karpot, gak iso dibuka soalnya ono materiale. Plafonnya full PVC lho, apik kan? Kamar kedua nih. Lho, kamar kedua nih lumayan gede. Lho kono yo ono angin-anginan, plafonnya full PVC kabeh yo. Lanjut nang kene dapur aja yo. Lho, ono dapur minimalis wis ono wastafel, terus ono kamar mandi. Nah, kamar mandi ini lumayan gede, kena gatus wong selawe, kloset duduk yo. Terus nduk kene ono space kena gawe iki rek yo, ngope kumbahan kok tapi dikai tali. Nduk kene ono pembuangan, ono kerane sisan yo. Wis nang digas rek yo. Omah iki hargane mek 120 juta alias 120, ukurannya 5 kali 10, lokasi nak Gempol Lampah, pas baratnya Pasar Menganti rek yo. Iso kredit kur, iso DP mulai 50 juta, angsurannya sekitar 1,8. Nek sampean pengen takok-takok info lebih jelas langsung WA rek yo. Iki kreditnya yo tanpa bank, BI checking elek gak masalah. Yo, info lebih jelas nek pengen takok-takok survei lokasi langsung WA nomor bio profil. Gak usah sungkan, gak usah isin. Tunggu seram kabeh urip sama-sama kurang siji sargo. Bye bye.